Bismillahirrahmanirrahim. Berikut kami hadirkan rekaman mutalaah kita bersama guru kami tercinta Al-Maghfurlah Kyai Haji Mukhlas Hashim rahimahullah. Semoga menjadi amal jariah bagi beliau dan kita semua. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yurwalan diriwayataken apa sing diriwayataken awwaluma utawi kawitane barang yuhasabu kang dihisab alaihi ing atase ma sapa sing dihisab al abdu kawula yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat iku as-shalatu salat. Fa in wujidat mongko lamun ditemu apa salat tammatan hale sempurna qubilat mongko diterima apa salat wasairu amalihi lan sekerine amale abdu. Wa in wujidat lan lamun ditemu apa salat naqisatan hale kurang jawabe in ruddat mongko ditolak apa salat wasairu amalihi lan sekerine amale abdu. Ya. Nanti di hari kiamat amal-amal yang dihisab, dilaporkan, ya, diperiksa oleh Allah itu adalah sholat. Yang pertama kali adalah sholat. Kalau lulus sholatnya maka amal-amal yang lain ikut lulus. Ya, kalau sholatnya jeblok tidak lulus, amal-amal yang lain ikut tidak lulus. Begitulah ya besok di hari kiamat atau di akhirat. Nah ini jangan salah faham. Salah faham bagaimana? Ya umpamanya ada orang yang ya kalau begitu sudahlah. Yang penting kalau sholatnya lulus, yang lain lulus. Jadi saya akan melaksanakan sholat saja. Kalau puasa tidak, zakat tidak, haji tidak. Wong hadisnya bunyinya asal sholatnya lulus, yang lain ikut lulus. Jadi saya penting sholat 5 waktu benar. Puasa seenaknya saja puasa. Kalau mau puasa, kalau enggak ya enggak. Zakat ya kalau mau zakat, kalau enggak ya enggak. Yang penting sholatnya beres, yang lain beres. Bukan seperti itu maksudnya. Ya jangan salah faham. Maksudnya ialah sholat itu menjadi kepalanya amal. Kalau orang sholatnya baik, tentu yang lain-lain ngintil ikut baik. Ya, kalau orang sholatnya benar baik, puasanya ikut baik, zakatnya ikut baik, hajinya ikut baik. Karena itulah besok di akhirat dicek, diperiksa sholatnya seperti apa. Kalau sholatnya baik, yang lain-lain ikut baik, sudah pasti sejak di dunia. Ya. Kalau kamu umpamanya saya mau sholat saja, amal yang lain tidak bakal sholatnya baik. Sholatnya tidak bakal baik. Kalau orang yang sholatnya baik, hati-hati dengan zakat, hati-hati dengan puasa, hati-hati dengan haji, hati-hati dengan birrul walidain, hati-hati dengan larangan, hati-hati tidak berani mencuri, hati-hati tidak berani ghosab,
Ya, kalau masih doyan gosop, sholatnya belum baik. Waqala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam li Abi Hurairah maring Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, pamandikane ya Aba Hurairah, he Abu Hurairah, mur perintah sira ahlaka ing keluarganira, perintah bis sholati kelawan sholat. Fa innallaha krono setuhune Gusti Allah iku yaktika bakal nekaaken sapa Gusti Allah ing sira, nekaaken birrizqi kelawan rezeki min haitsu la tahtasibu saking panggonan kang ora nyono, saking panggonan kang ora mengira sapa sira. Ya, perintahlah anak istrimu agar sholat. Kalau kamu menuntun, memerintah anak istri sholat, nanti dapat rezeki dari Allah tanpa dikira-kira. Sudah buktikan ini pasti, ini bukan tidak bohong. Kalau seorang ayah memimpin istri dan anaknya sholat 5 waktu yang baik, ayo sholat istri, ayo sholat anak, nanti rezekinya lancar. Sudah, ini jamin itu. Ya, ini hadis dan Quran juga. Wa misdaqu dzalika, utawi ya kecocokane mengkono hadis, utawi padanane lah ya, padanane mengkono hadis iku fi qoulihi ta'ala, ing dalem dawuh Gusti Allah taala, rupane dawuh wa'mur ahlaka bis sholati wasbir 'alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wal aqibatu lit taqwa. Wa'mur lan perintah sira ahlaka ing keluarganira, perintah kelawan salat, wastabir lan nyabarono sira alaiha ing atase salat, la nas'aluka ora meminta sapa ingsun ing sira, ora meminta rizkon ing rezeki, nahnu utawi ingsun Gusti Allah iku narzukuka ngrezekeni sapa ingsun ing sira, wal aqibatu utawi pungkasan iku lit taqwa kaduwe takwa. Ya, ini Qur'annya. Ayo perintahlah istri dan anakmu untuk sholat, jangan pikirin rezeki, sabarlah melakukan sholat. Sabar itu sholat karena terkadang berat. Ya, sedang tidur nyenyak pagi hari, istri dibangunin, anak dibangunin. Ya, sekalipun itu berat, ayo paksa itu sholat, bangunkan semua. Kalau itu anak istri dipimpin sholat benar, rezeki akan lancar. La nas'aluka rizqa nahnu narzuquka. Wa qala lan ngendika sapa Athaun al-Khurasani, Imam Atha al-Khurasani, pangandikane ngene, ma min abdin ora ana siji kawula yasjudu kang sujud sapa abdin lillahi marang Gusti Allah, sajdatan kelawan sak pisan, sepisan sujudan, fi buqatin ing dalem siji panggonan, siji tempat, min biqa'il ardi kang tetep saking pira-pira panggonane bumi, illa syahidat angin bakal nakseni apa buq'ah lahu maring abdin yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat.
Ya, di mana tempat dijadikan sholat itu nanti hari kiamat menjadi saksi. Kamu di Masjid An-Nur pernah sholat, kamu di GOR pernah sholat, ya, kamu di komplek juga pernah sholat, di rumah juga pernah sholat. Tempat-tempat yang dijadikan sholat besok akan hadir menjadi saksi. Ya, ini keramik yang diduduki oleh kamu sholat, nanti keramiknya besok itu bersaksi. Tuhan, ini orang dulu sholat di atas saya Tuhan, itu ya, menyaksikan. Wabakat lan nangis opo buk'ah alaihi ingatase abdin yauma yamutu ing dalem dinane mati sopo abdin. Ya, keramik yang kamu duduki buat sholat, kalau kamu mati keramiknya nangis, keramiknya nangis, hanya tidak terdengar, tidak terdengar ya, tapi nangis itu, ya, di mana tempat yang pernah kamu jadikan sholat, kamunya mati nangis itu, ya. Maka setiap ada orang mati, orang Islam mati, yang ada yang rajin sholat, oh banyak yang nangis. Ya, punya musola di rumah, musolanya nangis. Tehel dan keramik di masjid yang pernah disolat ikut nangis. Ya, tapi tidak mungkin terdengar. Kalau terdengar kamu lari semua, terdengar ada keramik nangis. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mendikane man tarokas shalah, man sapane wong taroka kang ninggal sapa man as-sholata ing salat muta'ammidan halen jarak atau sengaja, hale sengaja, jawabe man bariat mongko ya, terbebas, mongko lebaran, mongko cuci tangan, boleh mabariat mongko bebas minhu sangking man opo zimmatu Muhammadin tanggungane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita itu menjadi umatnya Kanjeng Nabi. Kalau menjadi umatnya Kanjeng Nabi, kita akan dibela Kanjeng Nabi. Sama dengan kamu menjadi santri pondok Al-Hikmah 2. Ketika kamu ada sesuatu, pondok Al-Hikmah 2 punya tanggung jawab. Itu. Nah, begitu juga kita menjadi umat Nabi, ketika ada perkara Nabi ikut membela kita. Tetapi kalau orang tidak sholat, Nabi cuci tangan. Saya tidak ikut membela itu. Sudah ini. Itu urusan dia sendiri. Nabi tidak ikut-ikutan, tidak bisa membela. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pengendikane khamsu salawatin katabahunallahu ala ibadih. Khamsu salawatin utawi 5 pira-pira salat iku katabahunna majibaken ing khamsu sapa Allahu Gusti Allah, diwajibaken ala ibadihi ing atase pira-pira kawulane Allah. Faman mongko sapane wong addahunna kang nglaksanaken, kang menjalankan sapa man ing khamsu lima waqitihinna ing dalem pira-pira waktune khamsu. Kunna jawabe man kunna mongko ana sapa khamsu, apa khamsu lahu kaduwe man oniku nuron dadi nur wa burhanan lan dadi hujjah yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat. Menjadi penerang nur itu ya, menjadi hujjah, pembela itu. Waman lan sapane wong doya'ahunna kang menelantarkan sapa man ing khamsu husyira mongko dikumpulkan sapa man
dikumpulkan ma'a Fir'auna sartane Fir'aun wa Hamana lan Haman. Haman yaitu patihnya Raja Fir'aun itu. Wa fi haditsin lan iku tetep ing dalam hadis tawilin kang panjang apa hadis anna Jibrila utawi stuhune malaikat Jibril iku nazala temurun sapa Jibril alan nabiyyi ing atase jeneng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aqala lan ngendika sapa Jibril, pengendikane ya Muhammadu he Muhammad, la yataqabbalu orang nrimo sapa Allahu Gusti Allah min tariqis sholati saking wong kang ninggal salat. Orang nrimo saumahu ing puasane tarik, wala shadaqatahu lan ora ing shadaqoeh tarik, wala hajjahu lan ora ing hajjine tarik, wala amalahu lan ora ing amale tarik, wala zakatahu lan ora ing zakate tarik. Yang tidak mau sholat walaupun puasanya enggak diterima, hajinya enggak diterima, zakat sedekah tidak diterima. Watarikus sholati uti wong kang ninggal salat iku mal'unun dilaknat sapa tarik, dilaknat fit Taurati ing dalem kitab Taurat, wal Injili lan kitab Injil, waz Zaburi lan kitab Zabur, wal Furqani lan kitab Quran. Tarikus sholati uti wong kang ninggal salat iku yanzilu temurun alihi ngatasé tarik kulla yaumin ing dalem saben dina walailatin lan saben wengi apa sing temurun alfu la'natin 1000 laknat wa alfu sakhatin lan 1000 bendu. 1000 bendu ya murka itu. Wa annal malaikata lan stune para malaikah iku yal'anunahu padha nglaknati sapa malaikah ing tarik, nglaknatine min fauqi sab'i samawatin saking sak ndure langit 7. Ya Muhammadu he Muhammad, tarikus sholati uti wong kang ninggal salat iku malahu ora ana iku kaduwe tarik nasibun utawi bagian fi hudzudzika ing dalem pira-pira bagianira, wala fi syafaatika lan ora ing dalem syafaatira, wala huwa lan ora utawi tarik iku min ummatika tergolong ummatira. Ya Muhammadu he Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tarikus sholati uti wong kang ninggal salat iku la yu'adu ora kena dibesuk, ya ora kena dibesuk ditiliki sapa tarik fi sholatihi ing dalem fi maradihi ing dalem sakite tarik. Kalau ada orang tidak sholat sakit enggak perlu ditengok. Wala yutba'u lan ora perlu diiring sapa tarik fi janazatihi ing dalem janazahe tarik. Kalau ada orang tidak sholat mati tidak perlu diiring ke kuburan. Wala yusallamu lan ora perlu disalami sapa alaihi tarik. Kalau berpapasan tidak perlu assalamualaikum. Wala yu'akalu lan ora dikancani mangan, ora dibarengi mangan sapa tarik. Wala yusyarabu lan ora dibarengi ngombe sapa tarik. Jangan kamu makan atau minum bareng-bareng dengan orang yang tidak sholat. Wala yusahabu lan ora dikancani sapa tarik, jangan dijadikan teman, gitu ya. Wala yujalasu lan ora dibarengi lungguh
ora dikancani lungguh sapa tarik. Wala dinalan ora ana agama iku maujud lahu kaduwe tarik. Wala amanatalan ora ana amanah iku maujud. Tinggal semua itu orang yang tidak sholat itu, tidak punya agama, tidak punya kepercayaan, tidak perlu dipercaya. Wala hadzalan ora ana bagian, ora ana jatah sama lahu kaduwe tarik, ora ana jatah fi rahmatillahi ing dalem rahmate Gusti Allah. Wa huwa utawi tarik iku ma'al munafiqina, bareng-bareng sartane wong-wong munafik, fid darkil asfali, fid darki ing dalem tundagan tangga al asfali kang paling bawah, kang paling ngisor, minan nari saking neraka. Tarikus salati uti wong kang ninggal salat iku yudha'afu ditikelaken, dilipat gandakan, ditikelaken dilipat gandakan lahu kaduwe tarik apa sing dilipat gandakan al adzabu siksa di'faini kelawan rong lipatan, kelawan 2 kali lipatan, 2 kali lipat ganda itu. Wayakti lan teko sapa tarik yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat. Wa qad ghullat hale temen dibelenggu apa sing dibelenggu yadahu tangan lorone tarik, dibelenggu ila unuqihi maring gulune tarik, leher gulu maring guluwe atau gulune ya, maring gulune tarik, gulu leher itu loh. Jangan bahasa Cirebon. Kalau bahasa Cirebon Indramayu maring gulune, nanti dikira gulu itu kotoran badan itu, keringat kamu itu, ya, yang tidak digosok kalau mandi itu namanya gulu. Kalau orang Cirebon Indramayu itu mengatakan iku gulune akeh nemen, gulune akeh nemen, maksudnya itu gulu, ya. Tetapi kalau mengatakan lehermu guluwe, guluwe kue, guluwe akeh gulune, ya, itu bahasa Indramayu itu, ya. Kalau bahasa kita gulune akeh guluwe, gulune ora tau digosok iku akeh guluwe, onok itu leher itu, ya, tangannya dibelenggu ke sini. Wal malaikatu utawi para malaikat iku ya beribunahu, padha memukul sapa malaikat ing tarik. Watuftahu lan dibuka, wataftahu lan buka, boleh lan dibuka lahu maring tarik apa jahannamu neraka jahannam. Fayadkhulu mongko manjing sapa tarik fi babiha ing dalem pintune jahannam. Manjinge mau kasahmi kaya dene panah yang dilepas. Fayahwi mongko terjun sapa tarik ala roksihi ing atase endase tarik, terjun gitu. Inda koruna ono sandinge korun, wahamana lan haman, fid darki ing dalem tundagan al asfali kang paling bawah, minan nari saking neraka. Tarikus sholati uti wong kang ninggal salat iku idza rufi'at ari kalane diangkat apa al-luqmatu, ya, suapan, pulukan, ya, yang dimasukkan ke mulut makanan itu apa? Kamu makan, makan kemudian masuk mulut, namanya apa itu? Suapan. Memang kamu disuapi, ya suapan atau pulukan, ya. Ila fihi maring cangkeme tarik, qalat mongko ngucap sapa luqmah
lahu maring tarik ngucape la'anakallah ya aduwallah, la'anaka muga nglaknati ing sira sapa Allahu Gusti Allah, ya aduwallahi he musuhe Gusti Allah, takulu mangan sapa sira rizqallahi ing rezekine Gusti Allah, wala tuaddilan orang jalanaken sira faraidahu ing pira-pira kewajibane Gusti Allah. Ya. Kalau orang tidak sholat ketika makan, itu makan mau masuk ke mulut, ini nasinya bunyi, terkutuk kamu ya, kamu makan makanan dari Allah tapi kamunya tidak mau melaksanakan kewajiban Allah, ini bunyi itu nasinya itu, sayang tidak kedengaran, itu ya. Kalau kedengaran, lari takut itu ya. Tarikus sholati uti wong kang qati'us sholati uti wong kang mutus sholat iku yatabarra'u cuci tangan minhu sangking kotek apa as-saubu klambi pakaian fi jasadihi ing dalem awake kotek wa yaqulu lan ngucap sapa saub lahu maring kotek ngucape laula an sakhoroni dipari lamun seandainya orang nundukaken ing ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun ditundukaken laka marang sira la farortu mongko yekti mlayu sapa ingsun minka sangking sira ya. Seandainya Allah tidak menundukkan aku kepadamu, aku lari, kata bajunya yang dipakai itu ya. Qati'us sholati uti wong kang mutus salat iku idza kharaja ari kalane metu sapa kotek min baitihi saking umaih kotek qala mongko ngucap apa al baitu ummah ngucape la buka la sahibaka muga ora ngancani ing sira sapa Allahu Gusti Allah fi safarika ing dalem perjalananira wala khalafaka lan muga ora mengganti sapa Gusti Allah ing sira ora mengganti fi asarika ing dalem ya tinggalanira ing dalem barang kang ditinggal sira ya. Kita itu kalau pergi meninggalkan rumah ditemani oleh Allah orang mukmin, dan yang ditinggal yaitu rumah, anak istri yang ditinggal itu diganti pemimpinnya, pengawasnya diganti oleh Allah. Begitu. Yang pergi ditemani ya, keluarganya yang ditinggal, hartanya yang ditinggal itu diwakili oleh Allah. Allahnya mewakili itu di situ. Itu orang mukmin kalau pergi. Karena itulah ya, kalau kamu baca doa safar itu Allahumma ini as'alu Allahumma ja'al fi safarina hadha albirra wat taqwa ya, wa fi minal amali ma tarda Allahumma hawwin alaina safarona Allahumma inni a'udzubika min wa'tha'is safar wa ka'abatil manzar wa su'il munqalab fil mali wal himad ya, terus bagaimana ya Allahumma akhluf fi ahli wa mali wa baladi ya Gusti, gantikanlah posisi saya, gantikan posisi saya di keluarga saya, di harta saya, di anak-anak saya. Begitulah. Nah, kalau orang tidak sholat tidak digantikan itu. Wala a'adaka lan muga orang balekaken sapa Gusti Allah ing sira
dibalekaken ila ahlika maring keluarganira tingkanane sira saliman hale wong kang slamet qati'us sholati uti wong kang mutus salat iku mal'unun dilaknat sapa kote fi hayatihi ing dalem uripe kote wa ba'da mamatihi lan sakwuse matine kote qati'us sholati uti wong kang mutus salat iku ya mutu mati sapa kote Yahudiyan hale dadi wong Yahudi wa yub'atsu lan diuripaken sapa kote diubangunkan dari kuburan Nasronian hale dadi wong Nasrani. Qala al-Imam Sya'rani. Stay.